Iki lho yu, janganku asem kacang tunggak tak campur terong, cemplungane iwak panggangan yu. Iwake engko iki bagong karo sambel terasi, karo gorengan tempe tak tepungi. Kacang tunggak ngene iki jamane mbokku isih ana rasa tuku lho yu. Dadi iso ramban dhewe num-num dipilih sing paling enom enak dadine. Dan nek tuku ngene iki wis regane 2.500 dicampur matal pisan yu. Dadine kudu dipilih siji-siji ngene iki, sing nom diputiki, sing matal dioceki. Nah iki lho yu, kacang tunggak sak gendel sing nom mek olah sakmene iki. Untunge wingi ana sisa terong siji dadi tak elokno pisan ben tambah seger dudoe yu. Soale kacang tunggak nek dikelas mbek terong ki suwegere megilan pokoke yu. Aja lali dikai asem jawane iki gawe asem jawa mentah ya yu. Tak keroki ngene wae ben dudoe ora ireng kok rupane. Aku nek jangan asem ku saurunge sayurane masuk, iku banyune tak godhog sik sampe mulak-malik, lagi tak lebokno sayurane ben medhuk, terus tak tinggal ngulek bumbune. Bawang brambang lombok dikai terasi saithik terus diulek sampai lembut yo. Wis bumbuku iku tok jangan aseme. Bar ngono lebokno asem sing digodhog medhuk mang diulek pisan ning bumbone, terus diangkat lebokno ning godhogan sayure kacang tunggak mang lho yo. Jarene wong biyen nek ulek-uleke dilebokno jangane pisan iki ya marai seger yo. Terus tambahi laos karo iwak panggangan. Nek iwak panggangan ki jelas mari seger tenanan jangane yo. Bar ngono tambahi uyah, micin karo nan gula saithik. Terus karek ngumopno neh jangane yo. Terae jangan kacang tunggak iki nek dikelo asem suweger yu timbang kacang lanjaran. Nek godhonge kacang tunggak iki jenenge rembayung, cocoke dijangan santen terus dicemplungi iwak pip asap. Wah suwegere ra kaprah yu. Karena iwak bagonge karo sambele wis tak goreng esuk mang, dadi iki mang karek kelan karo goreng tempene yu. Dadi jangane mateng terus lanjut goreng tempene beres yu.